Wah, elok tenan iki. Bu Kades nyepaki sampean karo Mbak Widodo saka Blitar. Wah, inje. Mbak Widodo mriki Mbak Widodo. Aja ninggal aku trimo bonceng. Oh iya. Dalu Mbak Widodo. Ngaturaken wilujeng dalu. Alhamdulillah saged pinanggi panjenengan wonten Ponorogo. Nggih. Biasane ketemune ning Blitar. Blitar. Sakmenika wonten Ponorogo. Nggih. Sesuk bengi kaya sampean melih. Mboten. Oh nggih, Pun. Kula izin benjing. Oh nggih. Suwan wonten Dadapan Kecamatan Balong. Nah, ngaturaken menapa dhateng warga Dadapan mriki Mbak Widodo? Nggih, alhamdulillah matur suwun kula pun saged mriki menghibur para tamu undangan kalian warga dusun Dadapan Kecamatan Balong, Kabupaten Ponorogo. Mugi-mugi sedayanipun tansah ayem tentrem. Amin. Tambah rezekine. Amin. Wis tulak balak sedaya nggih Mas. Amin. Bengi iki ana garing jajak. Iki keteke kaya serasi. Ora kok serasi, Pak. Aku iku mbayangno aku. Apa? Bangeten wong tuane. Lho cah SD wis kon nyambut gawe kok ngono aku. Lah sampean yo cah paut no yo teko kene. Lho, pripun? Lah sampean yo cilik lho yo Mas. Cah apa? Paut. Lah nek cah paut jek gak mik. Lho sermik apa piye kene? Iki. Modiar kowe. Ayo. Aku yo duwe lho Mas ora ketang sepiro. Aki. Ya ditili tanggalane sik, kok gek expired. Loh, masalah expired sing penting kuwi enek daripada ora enek. Ora iso. Lah kuwi bar ngombe expired kaya ngono kuwi. Lho. Loh. Sing ndi? Iki kuning iki. Lho. Loh, lek kuwi expired lanang, lek wong wadon expired sampai selamanya sampai mlebu ning leng kuwi lho Mas. Kuwi aman. Gareng iki kurang pengalaman Mbak Widodo. Ketawise kok goblok to niki Pak. Expired mbah ora kuwi aja diombe. Aja Sing dienggo dolanan iki wadahe tok ngono kuwi. Lah, ya toh? Oh, kurang pengalaman. Iya apa ora? Ning nuwun sewu Pak Git. Apa? Tak umpamakno permen karet. Piye? Nek bocah sinden loro telu papat. Iki lho papat lho, 5 iki. 5 sing kene aja. 5 e. Ngosik kok iki lho. 1 2 3 4 5. Upama permen karet lagi dibuka ke plastik dimut jek krasa legi kena dicokot. Lah nek iki bar legine arek cokotane tok. Lho, sing penting ki ora legine, ora nyokote. Apa? Ya kuwi gawe rasa. Hah? Getahe kuwi sing penting gawe rasa ngono lho, Reng. Lah nek aku keselek. Tapi ya kuwi eleke. Apa? Lek aku karo awakmu dadi jodone. Ora mungkin. Lho, Wong bukan aku ora ora setuju. mungkin. Kowe iki gur upama kok Upama iki kenek balik ngono nggih Pak Jalak. Bojoku dhewe gur upama tok keri-keri turu nggonku mah digropyok kok. Lho kok ngono? Gur upama, kan temen upama aku nginep nggonmu piye? Malah sido tenan digropyok kok. Nek iki aku mah. Tapi kan dadi bojomu akhire. Lah iya aku nek aku upama moh. Lah saiki apa rapi tenan ambek aku awakmu. Kira-kira tenanan piye? Terus aku bobot teko anakmu. Lah anake kan sak mini-mini kan malah penak. Kok penak piye to? Lah kan lek ngedus ngene. Oh nek ngedusi Ngeduse kan ya disempari. penak. Ning upama. Iki upama lho iki. Ora nek umpama tenanan. Ya wis nek aku dadi bojomu ya. Iya. Upama aku dadi bojomu, Ora nek umpama tenanan Yo, dadi. aku dadi bojomu, Heeh. musim hujan tak jak rekreasi langsung. Terus nek ndi rekreasi? Rekreasine ning nganu kali banjir. Kok kali banjir? Lah sak mongso-mongso kowe rewel tak jegur ning kali. Terus aku ben mati ngono. Lah ben iso entuk permen karet sing anyar-anyar iki? Ya demitku ya nyucuk bon-bonanmu kuwi no. Ora mungkin. Ya mungkin apa ro kowe? Oh, omahku tak sebari uyah ben demite rasa bomah. Lho uyahe ku lho dingge masak karo cah cilik-cilik iki. Alah-alah angger bar masak tak tadoi neh. Lho, bar tak tadahi terus tak tambahi neh. Campur ngene, ciri-ciri. Gila nih. Mbak Widodo, Nggih, saged Pak Jalak. sampe di gareng. Nggih. Ngembang bar niki mengki Bu Kades panitia. Nggih. Oh, ngoten. Siap. Oke, siap. Nggih. Ngapa niki pacar? Lho iki yo nganggo sing bawa apa karo gareng digandrung reng. Slendro sama reng. Aku bareng gandrung iki tak rasa-rasa kaya gandrung tunggak jati semi.
Kowe urung ngerti anake Widodo. Wow. Ambak mboke kaya ngene anake. Wow. Piye? Ora. Lek ngomong piye? Alah, ora juga gampang nesu. Apa pengen dasmu tak lebokne neh? Ojo, hah? Piye? Dasku? Dasmu tak lebokne neh piye kira-kira? Oh, sedeng. Lho ya sedeng. Ya wis aman-aman aja nesu juga gampang nesu wong Aku ayu. lek nesu elek lho, soalnya. Alah, Iki dapukanmu sing mesra to, Jo Iya, Padu. aku mesra karo iki. Iya. Ya wis tak empet-empet lah aku. Sapa mamuni koyo Dirasani. Sapa mamuni koyo dhuwur-dhuwur sapa muni yo? Wong ya padha wae lho ya to. Wong lanang cendhek ki nek ngadeg ya, Nduk. Turokno padha-padha. Padha, aku sakmene ya padha wae. Wong ayu. SL-e ning kene lho. Iya, wong ayu. Iya. Aku ya nyawang sliramu. Wong wadon liya ki ora enek sing elek kejaba kowe. Alhamdulillah, Iya. dene sing elek iki ya padha wae karo rupamu. Duh, Raimu ki ya elek ternyata lek dicedeki. Iya, iki pasangan elek padha elek eyel-eyelan. Yuk sing mesra. iya. Nadyan wujud temong cilik. Cilik iso ombo. Lah, ya apa ya? Elastis Sunul maksud iki Oh iya. permen karet iku. lho. Permen karet. Iya, permen. Nadyan wujud temong peksi. Agawe talining bro ben mesra ngono lho. Ya Pak ya. Ya Jo Yo aja ngeget-ngegeti ngono lho. Saking senenge lho Oh, untuk Ngono pasang mang jaremu ngelak-ngelane aku, bahasan saiki aku mau dekep. Kowe saking golek kesempatan. senenge. Senenge ya seneng ning aja golek kesempatan ngono kuwi awakmu. Wong wedok njudekno, Pak. Lah piye? Tak gagas-gagas wong wedok angger umur semene kaya Quran suwek. Kok iso kaya Quran suwek? Quran suwek kae diwaca ora kenek nek diguwak dosa. Iki yo ngono, diwaca ora kenek. Diguwak kok dosa. Sing bener ya rasakno. Ya tak nikmati tak. Lah. Lah digandeng karo mlaku lolonan sing ketok mesra. Ya, kok kene Nduk, kok kene ben wah disawang piye iki kok kene wah. Ya Allah. Ayo nok do jalan-jalan karo Karo nembang. tembangan. Ayo Reng. Wes suwenggan kula lana. Badhe tindak pundi Mas Gareng? Alah niki lho gua anakan kucing. Nyepelekke iki. Ngono bintang tamu padake anakan kucing. Kersane ben gerak kok ndase gareng ngono. Kowe iki aja gampang nesu iki marang guru upama to, Nok. Umpama iso tenanan. Alah, kowe ya- Makane ngomong ki sing padha karo Ya kasunyatan. Allah, ora. Ngomong ki padha karo ndonga. Aku guru legakno kene asline kowe ayu pol lho, tenan. Wong Iya. liya gek enek sing ayune kaya kowe. Ya ngono lho. Lah iya. Aku ki perhatekno sing Nek tenanan. nganti wong liya kaya kowe kan maneman to wong liyane iki. Iya, iya, maneman. Iya. Aku nek bareng kayu terus ngene kok ngono kok masam. Alus manis nengsem make. Lah kok mau nyer-nyerne kaya dolan. Alhamdulillah. Oh. Iki nek mati prono, kene diuntir iso mlaku iki. Loh. Nah, diuntir nah. Kemasane dolananmu apa piye? Kalau Pero batune ora Ndi ngene ning batune? ndi? Lek batu kuntek kira-kira wae iso ora genteni. Alah gampang karek ngeces e lho. Lho kok ngecas saiki tekku kudu batu ces-cesan. Lah nggo apa? Batu alkalin niku lho. Oh batu alkalin no? Iya. Tak kira batu kali. Kok batu kali kira kerikil kok jenengan kok iso. Reng. Oh iya, ngopo kowe tilak-tiluk rono? Goleki laras, Pak. Oh, dinding Dik, dinding Dik. Iya laras ki bojoku. Wes wenggon kula lana. Upama awake dhewe ki taman sari, aku tamane kowe kembange. Aku mau entup no Mas, sampe sing dadi kumbangi. Oh aku kumbang. Iya. Kowe aku kumbang kowe kembang. Iya. Upama aku dadi apa ya? Upama Widodo dadi asbak kowe dadi apa, Reng? Rokoke. Lah meng apa? Ben iso ngecosi asbak terus. Upama Widodo dadi kompor, Aku dadi cerete. lah ngopo? Ben iso nangkring dhuwur ceret, dhuwur kompor. Upama Widodo dadi ambulan,
Anu, Pak. Mbok Apa wis nih? ngaku dadi batange ngono ora apa-apa. Engko aku sing dadi supire wis to. Aman-aman perjalanan aman. Liyane batang no, Pak. Liyane batang no apa? Ya wis kernet. Sopir ngono lho. Wong iki asline seneng bojoku, mula ndangakno aku ndang mati. Kuwi to. Apa bojomu ki ayu tenan? Alah bojoku nek karo cacah iki kadoan. Kaduan Alah. aduh iki, ayu Ya, iki. Lho ora mungkin. Nek ayu iki aku mek bojo iki no. Berarti sampean nyepaki tanggamu, mau tinggali tanggapan bojomu disuluh tanggamu. Nah, iki Mergo bojomu ayu. Dekne ora sadar, jane ora ora usah sadar. diomongke. Ora mungkin, Pak. Ya iya ta? Bojoku ora mungkin disuluh tanggaku. Ya jelas. Ora Sebabe mungkin. apa-apa ora sebabe. mungkin. Lah tanggoku sing tukang nyuluh tak kon ngedepi sisan kok. Dadi bojoku ning omah didepi tanggoku sing nyuluh-nyuluh kuwi. Iya. Amin. Sapa muni amin mau. Aku malah panik aku. Iki pikirannya bubrah nih mestian. Bojomu makanya aja ayu-ayu. Goleki Iya. si podang jenar. Iki lulusan isi pedalangan lho Mbak Widodo. Oh, ngoten. Malah ampun ngoten apa ewuh aku. Asli Tapi dalangnya mboten payu terus dadi garenge. atos Oh, payu. omongan. Gak ngerti pasar aku kok. Ya, Aku terus nek Ponorogo iki urung tak jajah, tak pasarake karo Pak Igit. Iya. Lah nek blok Papua, Timika kuwi kawas aku kabeh. Ngopo ora ning Iran? Oh yo pisan? mayang ning kono. Hah? Mayang ning Papua. Ajak Pak Buru. Oh iya. Yo mayang dalang kok. Aku maca pamflete jajak saking pagelaran wayang kulit siang hari. Mayang awan iku kemaki. Alah. Lah kau. Mbok kandrakno. Kayak asline iki bengi yo Pak Jope. Oh iya. Ning ndelah bengi repot terus tak kon Coba apa. Mbak Widodo baca iki Mbak Tiwani. Lalo. Isin aku. Ibu bunga ing atiku. Piu suaramu ya Allah. Mbah ora sah. Lah, suaramu apik ora umum. Ya Allah, suaramu. Ngopo, Reng? Gumun aku suarane kok apike ora jamak. Ambak Kyai Gur. Ngopo Kowe to? iki ngelem mau arep Kowe iki jongkroke. arepe jongkrokne ben aku Aku bintang tok iki lho maksud iki. ya PN kono. Nano. Nyanding bisa dadi tombo. Mripate yak-yakan. Syukur. Podang kuning nggih, Mas Nggih. Gareng kali Mbak Nggih. Widodo. Ah, iya digarap Gogo Pino. Coba kaya ngapa? Buka saking vokal Mbak Widodo. Neng yo. So awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang ngobak niteragonku goleki ora ngrasa esuk awan nganti bengi Yen nganti liya kang nyayang kalih Monggo sisih mriki tasih kosong kiri panggung. ngalih pencokan kekancangan tak rinci saka katemuan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan elok ae tak
dangdut desa. Nani son pika pulut teh bedo. Yo, hey. Ha. Iso awan neng omah wis ora krasan. Keluyuran aku leki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miter anggonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Mane yen nganti yo kagaya. Eyang tak sawang menclok ning ngepang. Ganjangan tak rindik saka kadoan. Sarwi ngoceh dheweke lali kecokan. Mila kae tak suwun mbok aja ngiji. Podangku ing agawe pikirku kowe. Sleret ireng tak sawang tambah manise. Ibu bunga yen katon landing slirane. Ora bakal hati dadi wang liyan. Yen siput jangan dudut ati kepranan. Ora mondo atiku sansaya ndutro. Tak sanani sopi katulute bendo. Matur nuwun Mbak Widodo. Pak Igit, Kanggo pambuka bar iki Bukades. leres. Bukades kelawan Pak Ketua BPD lan Panpro Panitia mau kabar-kabar wis dicepake saweran. Oh, syukur bagi yang kados mekaten Bukades sawerane wis dijebreti dadi kalung kok. sembodo piyayinipun. Presidennya dikalungi siji-siji. Mbak Widodo kalungi duit nganti tekan Melani kalungi duit bareng teko jatamu kalungi celurit. Ya ora ding, ora guyon-guyon. Muka aku nangis lho. Ojo. Pak Igit, Nggih. senadyan to dumawah Jawa riwis-riwis niki namung kinarya syarat sarana. Ora sida udan. Ora sida udan, iki mau mung nyarati, Nggih. nyatane langsung terang. Dasare ya dinane renteng. Oh iya. Jumlah kliwon Setulegi ngat paing kuwi dina 14 kabeh. Oh iya. Contone kaya iki mau dinane ngat paing utawa radite jenar, radite kuwi 5, jenar kuwi 9, 5 ki tuk teges wong urip kudu gelem nindakake 5 perkara perintah Gusti Kang Maha Kuwasa. 9 tegese baban hawa 9 kudu bisa dipeper, pamrih bisa memper hardaning nafsu ning driya. Ngono lho Pak Git. Kok dengaren kok rada mletik pikiranmu. Alah aku kok, Dik, Dik. Nyuwun berkahe Bukades Oh, lan Cik. para kadang-kadang pandya. Monggo. Mangkaken. Mancinipun minggah panggung Bu Rusmiatin SPD Mentara Mancot. Turuk, turuk. Yo, yo, yo. Sugeng dalu mantan mara tuwa. Oh, apa piye? Ape ra sida. Lah ra sida wae. Pripun kabare Mbak Anissa? Mbak Anissa mboten nderek, Teng pundi niki? Ampun ngidul. sampun. Ya wis ah. Tujune kok ora sida, Bu. Wah. Nek sida kene to? Ah, malah rekoso. Alah, padune kowe meri, peh bojoku calone ayu. Ora. Bu Kades ben paring dawuh. Nggih, paring dawuh, Bu SPD. Kades. Monggo, Bu. Nggih. Matur suwun Mas Gareng. Nggih. Rawuhipun wonten di Sandadapan. Mugi-mugi kanthi rawuh panjenengan di Sandadapan warga di Sandadapan tansah pinaringan kesehatan. Amin. Kawilujengan. Amin. Geser anggenipun pados rezeki. Amin, amin, amin.
Mbok menawi dawuh badhe Badhe ngersake request lagu napa? Tembang napa, Bu? Request ngersake lagu napa, Bu? Monggo Bu, bebas Bu. Menika ngasta nganu saweran berarti Bu niku. Nggih. Oh. Nyun sewu Oh, dipun ajeng aturi jumeneng Oh, sedaya. alah. Oh. Siap! Gerak! Ya berdiri toh ono siap gerak kok ngene iki. Ya mesti berdiri karo siap gerak. Monggo. Siap! Gerak! 3 langkah maju. Jalan. Satu. Kerupiuk, Dua, kerupiuk, tiga. kerupiuk. Sinden ora kompak kon maju 3 langkah kok ana sijik nang nguri, ana sijik brekno jarik. Lah, sing kemah jek puipis. Enggak ngapunten, Bu. Walah piye sepuh to mbakmu. Nggih. Istirahat di tempat. Gerak. Maju, jalan. Biar istirahat kok kon Oh, maju. kleru. Kowe iki aja maju. Ngapunten klentu, Bu. Monggo, Bu. dawuh Luruskan, napa, Bu. barisan luruskan. Luruskan. Ayo, engko ngrek sing menonjol gak swampluk, ora usah nganggo lencang kanan ora giduk. Mbak Eni senengane kok kemajon, mundur sithik Mbak Eni. Nah. Nah, Lah, mundur sithik kena tak sawang. sampun Ibu, monggo. Nggih, sabibaripun nika mangke nyuwun lagu Caping Gunung. Ah, cocok niku caping gunung mriki saged mriki. Nggih. Nek sanese niku malah dadak mikir kok. Mboten. Nggih, urut keng pundi monggo. Ya nek gak melu baris gak uman iki. Muga-muga entek. Bismillahirrahmanirrahim. Solo salam solo wala kuwato. Menika Mbak Melani saking Rembang. Iya, matur nuwun Bu. Wah, Pak Pipidin dan Bu. Wah. Menika Mbak Lila saking Rembang. Muga-muga pas temu aku saketan kabeh amin. Deg-degan aku deg-degan. Kapakno yo mbiyen ape cedhak karo aku kok. Ya, muga-muga pas tiba garing mung tiba tali-tali tok. Donga wong elek iki gak mandi. Menika Mbak Indri saking Tuban. Matur nuwun Bu. Matur nuwun Pak. Aduh. Muga-muga aku untuk gandeng loro. Gak sabar aku wis. Menika Mbak Ida saking Solo, Mbak Ida Lala. Bismillah, Allah Menika bismillah. Mbak Deni saking Nganjuk. Muga-muga entek ora uman. Ije uman. Mbak Yosi saking Blitar. Mbak Eni saking Bluro. Telungkas. Ini Mbak Yosi nyantol gelungan sing gurine benake Den. Oh wis. Bu Yuyun saking Bluro. Mbak Widodo saking Blitar. Sampun telas, Bu. Alhamdulillah. Diluo nganti keju. Bu wonten celurit, Bu. Kersane nggih kalungan gareng. Lah, Gak uman yo gak. Ngono ndak yo mentolo, Bu, jenengan ora mentolo to karo aku asline. Malah Pakno yo piye tau apik, Bu. Lah mbiyen yo anggere aku dolan yo tak gakno salak no kok. Mosok salak ya ono yahne lali yo, Bu. Ndek iki sing terakhir yo tak gakno arem-arem no. coba Rening request Caping Gunung do nampa kalung kabeh yo nembang Caping Gunung bareng-bareng. Siap, gerak. Oh iya. Ayo luruskan Mbak Eni. Kowe iki gak iso lurus to Mbak Eni. Mosok to tak sawange kok kene. Benci aku. Oh iki tengah iki sapa iki jenenge iki? Deni, mundur sithik. Hop. Ayo Mbak Eni. Lah, nguri kok kemunduran. Iki kok ngewohi to Mbak Eni model iki.
Ki maju kemajon, mundur kemunduran. Huh, bocah kok ngeyelan. Iya. Semua siap? Oke, ambil mic masing-masing. Iya. Oh yo mic nang kene kleru. Wah, oke. Wit, kowe gak man gak apa-apa ya? Gak man gak apa-apa, cah cilik rek. Iya, heeh. Caping gunung. Heeh. Slondeng dut sik Mas Rangga. Yo, iya, slondeng dut lagi saya. Buka saka kendang-kendang. Heeh. Karya Mbah Gesang. Coba kaya apa kur caping gunung request Bu Kades Bu Rusmiatin SPD. Dados. Jogete sing kompak. Mandap, rada geser tengen. Iki kok iki kok. Lah, nek ngono ora apa-apa. Iki wae Mel. Indri ngiri Indri. Ayo Bu Yuyun.
Wah. Luar biasa Pak Igit, mboten Luar mokal biasa. lamun to para pamirsa sasat ndomblong tenggengen. Ah, ah, Mirsani waranggono semono akeh ayu kabeh, bareng nembang suarane apik kabeh, nek njogit ya rampek kabeh, pengrawite nom-nom ya bergas-bergas. Luar biasa cakraning rat tebih saking Rembang dugi Ponorogo sumbut jumbuh kahanan. Nggih. Sembah nuwun menika nggih dipun rawuh Om Gitung Sugiyanto. Inggih, matur sembah nuwun. Lho Pak dosen UNES. Oh ngaten. Nggih, UNES Nggih. Semarang rawuh mergo ya daleme ya kene garwane kene. Alhamdulillah. Ora lali matur nuwun Mbah Muhadi wae wis paring tabuh kentongan Mbah Nggih. Muhadi Bajang. Nggih. Sembah nuwun. Bakunipun Pak Igit Nggih. memuji sedaya warga ingkang sami lenggah menika nek dawuh para kina mbiyen muga-muga uripe tansah kebak barokah. Ana bebasan mangan ya wareg, turu ya tanek, nyandang ya rapet, omahe ya buntet, dompete kebek, mlakune cepet, pikirane ora mumet, sak polahe slamet, upama kudu pipis sijih kuat ngempet. Iya. Mergo niku penting niku rak kebutuhan dasar manusia hidup di dunia. Nggih, laras. Sembah nuwun. Iya. Iya. Ora suwe meneh tanggal 7 ning sawuh. Alhamdulillah. Nggih. Sawuh iki len mriku nggih. Sawuh Siman. Nggih. Nggih. Wonten desanipun Om Gitung menika. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Berkah barokah sedayanipun, Pak Igit. Coba iki Presiden Cakraningrat ya ditampilke. Nyumanggaaken dawuh ingkang pundi Pak Igit? Ingkang saking Blitar menika Mbak Yosidian Pratiwi. Kuwi Mbak Yu kula piyambak. Kuwi Mbak Yumu. Ayo. Ah. Garwane niki kakangku kok. Oh. Nggih. Ya diaturi. Wajahe to mirip banget. Bener ya. Mriki Mbak Yosi. Panas mlaku ora nggawa payung. Gawe diseret, lamaane mlentung, Surabaya geger, wong sini Madiun Jakarta jadi rukun tetep merdeka. Dalu Mbak Yosi. Dalu pujange Mbak Limbo Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Enjih. Terima kasih sekali sampun dipun timbali warga ndadapan wonten apa Mas? Oh nggih. Apa nggih. Alah iyung. Apa? Mbak Yosi ndongake napa warga ndadapan mriki? Anjih mugi-mugi mawon sedaya warga ndadapan mriki tansah rukun selalu sehat walafiat jiwa dan raga bahagia sejahtera keluarganya amin. Menika request saking kadang-kadang penonton tengen panggung kula wau. Nggih. Banyuwangen. Banyuwangen. Lagune Grigis wis sore mesti dipesen kuwi mau. Niki nggih wonten nawala Pak Igit. Mana wala nggih. Ketampi saking panitia. Nggih. Aja dibaca. Kami tuwa kerajaan 2,5 juta. Terus Kami tuwa karesan 1.650.000. akeh. Kami tuwa sempol. Piro iki? Kuali iki urunan iki. Kleru iki urunan warga. Oh nah iki lho kleru. Kleru nek waca malah urunan warga kok. Matane. Iya lali ngono. Karang Taruna Mekarjati dukuh kerajaan lah. Nggih, Ngersake nuwun tembang nggih. ayang-ayang Ayang-ayang, sinarengan manut dalang. Oh Manut nyata. dalang. Nggih nika wonten tindhihipun Pak. Oh nggih. Saking Ayang-ayang mengke bibar iki. Ah mangke niki Iki lagune Grigis. Grigis. Banyuwangen berdua karo Mbak Widodo. Heeh, iki lho. Kene Wit. wah sesama Blitar. Ya bisa Widodo wis goyang payah nyeklekke bangkean. Napa nggih Pak? Bela Piye? Kowe piye. arep diceklek apa piye? Moh, Daftar moh. sik apa piye? Coba jejer to, coba jejer. Lho kaya Mbak Yuwadi to. Alah. Ini prayos mirip to. Mirip banget kok. Yo, Mas Didi, kowe rak kakangku aku adine. Ya. Kowe temu kakange kowe tak entukno sing tuwa, aku adine entuk sing enom ya. Iki ki sesama Didi tuwa. iya ae modele. Ya dadi kowe entuk sing Sesama tuwa. barahan iki sesama barahan. Aku entuk sing enom ya.
Salim sik no Mas. Niki masih kula Bu, wajahe to mirip bagus-bagusé padha. Bagus ya padha. Kunjuk kadang-kadang Karang Taruna Mekarjati, Gunung Krajan Desa Dadapan, meniku lagune Banyuwangen Gergis. Nyumanggaken. Nadyanto tanpa keyboard ning digarap cakrane ngrat. Cakrane ngrat. Ah iya. Coba kaya apa Gergis Mbak Yosi dan Mbak Widodo. Dados. Melon joget lho.
masih bersama Gareng Jajak apa Purwodadi. Kenong bunang bater. Wong elek kemaki sisan. Ayo. Bonggone ra karuan. Iso ora joget iki? Sing genah ngono lho nek lek Jogete sing apik pelo sing citi. toto ngono lho. Pelo citi. Gawe Ngerti romo. ora? Iya. Iya. Cekuwek. Iya iki kir. Iya. Iso ora ngono? Iso ora? Piye? Iso ora aja? Gak iso. Ora ngatasi. Ayo ya sih. Aku. Aku Bisa nyambut. ora? Gak ayo nembang. Ra iso. Bocah-bocah sing joget bocah-bocah. Bocah-bocah. Velocity kabeh. Ayo. Nah, ngono. Tampilkan pesonamu. Dimulai. Pada hitungan ketiga. Oke. 1, 2, 3. Gari manis, kuryang manis sampai kula. Wes ya wes, damari kame sing guna. Wes apal porong gerakane? Piye? Wes apal porong? Iya. Tukang syuting, zoom ya. Iki lho wong elek. Gari manis, kuryang manis, tamyai kula. Hei. Wes ya wes, ang dipikir apa kerasa. Atas sono to. Sing Kentan kowe. Iki ta. Iki ta. Kene. Kowe bagiane menggoyang deh. Nang isor, nang isor. Ngadep rene, ngadep rene, ngadep rene. Ayo. Ya. Goyangi depan Goyang. belakang ya. Hah? Ya, Siap? Siap. Siap. Ayo Ya. tuh, muni tuh. Kari manis, kurang manis tamyai gula. Wis ya wis, dong riko mikir sing guna. Gari manis. Ayo terane. Yang manis. Sampai Yo. kula. Ayo reng. Hei. Wes ya wes, ang dipikir apa kerasa. Kali ke satu. Yo. Oh, saya suwe antar keluduge abuah riko nangis oh bota hang dirasakno. Sama. Wah, luar Ya biasa. Allah, luar biasa cakrane kira. Nadyan to tanpa keyboard ning wah iso ngladeni widodo kaya ngono. Kowe ora iso ora kuat ngladeni widodo kaya. Mboten sagu kula, Pak. Lah piye? Ngono Engselku kemaki. jek genep lagi wis enek engsele belas kok modele kok. Ngono kok kemaki kowe mau. Lho wong lanang kemaki lumrah to, Dik? Dudono kemakimu. Kemakimu pajak ya apa. Nggih, nggih. Lah iki mau apa kuwi grigis. Grigis minangkani pamundutan saking para rawuh ingkang lumantar WA, lumantar YouTube kathah ingkang ngersake ngaten. Nggih. Menika saking Karang Taruna Mekarjati Dukuh Krajan Dadapan. Inggih. Nggih, kula mau nyuwun ayang-ayang. Kula Ayang-ayang Nggih. sanesipun kala wau. Sing nembang Mbak Ida Lala. Wah, cocok niki karemenan kula niki. Napa nggih? Lah padha piye alusan, Pak. Masa? Kula kan ya piye halus, Mbak Ida ya halus. Kaya kowe kuwi halus. Lah kula ya apa-apa pathuk, Pak. Monggo Mbak Ida rene iki. Wis kerengki.
Lah iki, kowe nek karo Widodo ora pati gathuk sajak iki rada masuk nek. Mergo nek kula rak wong lanang ning sing halus. Nggih. Nek Mbak Widodo kanggene kula kekasaren. Nggih, coba Lajeng takoni. dalu Mbak Yu. Wilujeng dalu Mas Jajak lan ugi para rawuh sedaya. Iki kancane. Kados pundi kabaripun? Sae ta? Piye kowe betah duwe bojo ngene reng? Iki upama nganten anyar. Piye? Nek kancaku ngono rong sasi meteng lah nek iki ngenteni 5 tahun ketok iki. Kok iso nganti 5 taun mergane apa Mas Jajak? Lah Dik ora piye, wong kene lagi ajak-ajak ayo gegayan yayi. Injih Kang Mas kula badhe lukar busana benik sitok 2 jam setengah. Iya. Kita karo Mbak Ida ora cocok iki mbok menawa cocok karo Deni ayo Den kene Den melu nembang Lah nek iki cocok kok, Pak. Wah, sedengan nek iki. sedengan nek iki. Heeh, kene Den. Den. Wong kok angel seratenane lho ya. Ora kok angel yayi pancen belum ketemu gathuke. Nek iki ketoke gathuk aku. Takoni reng. Wilujeng dalu wong ayu. Nggih, wilujeng dalu. Cocok ta? Aduh kok epol. Aku nek entuk iki gak ndang meteng bareng entuk kae malah hamoh ketok iki kok. Nggih. Kados pundi pawartosipun wong ayu? Sae. Oh, sae. Nggih niki panjenengan daleme pundi? Saking Nganjuk Jawa Timur. Oke. Nganjuke pundi Mbak Deni? Guyangan. Ngendi? Guyangan. Oh ya wis lumrah nek kaya ngene wis lumrah. Sing duwe kios pojok dhewe cet ijo ya kuwi. Lumrah ya. Saman susuk 1000 to, Kek? Lho, Saman susuk 1000, Dik, kowe Kek. berarti wis apal karo jajak iki, Den? Nggih niku, langganan. Lah ngono mainmu. Heeh. Ya aja mirang-mirangke aku. Lah sampean Dik iki WA aku jarene sing anyar enek pogak ngono. Lah kadir Ora sah sing anyar karo aku wae aku. Mas Jajak. Jawuh wong Kok ayu. kamu gitu? Ora aja nggugu. Ih. Aja nggugu tembunge liyan. Alah aja ngono, aja nggugu tembunge liyan kae iki. Padune gur cemburu yen aku cedhak karo. Lho, bareng ngono terus karo Mbak Ida ya ta. Nyepelke. Jarene WA aku karo aku ngono sampean karo aku. Mutiar. Ngono sampean karo aku. Sampean tega karo aku, Mas Jajak. Jalo dikamana sampean? Jancuk kon. Aduh. Syukur Wani mutiar. kan. Halo, bedah tenan lambi. Pak Igit, Piye? serasa di pegunungan. Matane. Wong edan. Pak. Wis Matamu lho. Wong ayu aja kaya ngono. Lho nyapa? Bojoku ning omah meteng 5 sasi yo. Alah bojone pateni ae. aja ngono. Reng kowe tak kandhani Reng. Pripun? Mbak Deni kuwi garwane wis entek 3. Heh, rungokno. Sing barep bene yo sing barep. Kok bojomu sing pertama Rungokno. Den, coleke sik Den. Bojomu sing pertama. Pertama kok iso pisah ki sebabe apa? Mboten pisah Mas niku. Lha apa? Mati Mas. Lho. Kenapa kok mati? Kepidek. Bojo pertama kepidek terus kowe rabi neh. Nggih. Bojo kedua, Kesamplok pas tangi turu. yo mati. Mati Mas. Bojo ketiga. Alhamdulillah mati. Lho, kok kapake? Tak idoni, melonyoh. Wis. Sampeyan jajal tak idoni apa piye? Aku milih mbok idune kowe wae. Lho. Genti karo Indri. Oh, sapa-sapa mbok cedheki, sapa-sapa mbok demeki. Oh, gatelen kowe. Aku di nek kowe tenan masyaallah wong galake ngono aku nek kesamplok mati piye. Wis ngene. Wong loro ben nyanyi ayang-ayang kuwi MC-ne. Jare kowe dicampur sari. Gadah, Pak. Ya coba disiarke cara campur sari. Kali ini kita Campur bersama sari satu nasihat. tuang tersilih. Bareng campur saja Indonesia kita gabung bareng bubar budaya. Sing apik jenenge. Bubar. Lah saiki yo gak enek wonge Pak nggon kowe. Ora ono wong ya. Nggon wis gak enek. Kalah karo gone ndoyik ngono kuwi. Nggih. Lha iki apa lali aku? Ajur laras ya Mas ya. Iya, wis lah. Kita kasih satu tembang terpilih khusus untuk Anda semuanya. Kita hadirkan bareng artis-artis yang cantik nan jelita. Dengan khas suara merdunya. Ada Gendo Ayu Deni yang fenomenal pada masa kemerdekaan yang kedua. MC ki suarane sing gede. Layak campur sarimu bubar mergo MC suarane yo masih bareng bersama. Ngono no. Yo, ngono coba sing gede. Kurang gede. Yo, gede neh. Oh, susi dik neh.
Nah, ya wis. Entek suaramu. Wis tak sini wae. Enek yo iki kok.